Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segalanya amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku ana pasal suci. Fil mubadi ing dalem mertelaken pira-pira wong kang ahli ibadah. Wa zuhadi lan pira-pira wong kang ahli tapa. Kala ngendika sapa Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, al-mubadu utawi pira-pira wong kang ahli ibadah iku banau bangun sapa mubad amrohum ing perkarane mubad ngala ngasarati usulin ing atase 10 pira-pira pokok. Orang-orang yang ahli ibadah melakukan 10 macam amal. Ngala saumi suwiji ing atase nglakoni poso. Washolati lan nglakoni salat. Wa dzikri lan zikir dumateng Allah. Wa tilawati lan maca Al-Qur'an. Wa dungai lan doa. Wal istighfari lan nyuwun ngapura maring Allah. Wa tadarrui lan DP maring Allah. Wal bukai lan nangis krana wedi dumateng Allah. Wa tizalin nasi lan ngedoh saking manungsa. Wa tahsili hadzal kuti lan ngasilaken iki panganan min wajhin halalin saking dalan halalin kang halal. Orang-orang yang ahli ibadah membangun dirinya melakukan 10 macam amalan. Yang pertama puasa, sholat, zikir, membaca Al-Quran, doa, istighfar, tadarruk, DP kepada Allah, wal buka ilan nangis krana wedi siksane Allah, wa'tizalin nasi. Yang terakhir menghasilkan makanan dari jalan yang halal. Wa bisatuhum utawi lemeke ubad iku az-zikru zikrullah, zikir kepada Allah. Wa itu utawi wong kang topo, orang yang menjauhkan diri kepada dunia, iku yazidu nambahi sapa zahid ngalaihim ing atase ubad bi arbati ausofin kelawan papat piro-piro sifat. Jadi orang zuhud melakukan 10 macam amalan ditambah 4. Pertama bizuhdi kelawan swiji kelawan zuhud bidunya ing dalam dunya, ngumuman kelawan umum. Wa fin nasi lan zuhud ing dalam menungso khususon kelawan khusus. Wa bikasfil hoibi lan kelawan kabukae perkara kang samar al malakuti kang bangsa ngalam malakut. Wa takhayyuri lan milih lil ahwali maring pira-pira tingkah wa maqamatir rijali
lan pira-pira makome kedudukane pira-pira wong lanang kang sampurna utawi aulia illah. Wa bisyatuhum utawi lemake zahid iku al fikru pikir-pikir kekuasaane Allah. Wa amal aulia ulan anapun utawi para wali iku fahum mongko utawi aulia iku darajatun pira-pira tingkatan. Iku fahum mongko utawi aulia iku darajatun duweni pira-pira derajat ngoten mawon busita den beber lahum kedue aulia apa fil ilmi ing dalam ilmu. Jadi aulia para wali diperluas dirinya di dalam masalah keilmuan. Jadi kudu pinter wong wali niku. Makanya wonten dawuh Kanjeng Nabi menika sapa wonge nglakoni ngilmune maka oleh Allah akan diberitahu ilmu yang belum pernah diketahui. Ngalima malam ya'lam, akan diberi ilmu oleh Allah yang mana dia belum pernah tahu. Berarti mukasafah. Jadi kaya kula jenengan ngaji nggih marai bocah nggih tahu-tahu oleh Allah itu dari ilmu yang mana kita belum pernah mengetahui ilmu itu dan tidak lewat belajar. Maksudnya diberitahu ilmu-ilmu yang gaib itu sifatnya yang abstrak. Wal ma'rifati lan ma'rifat billah, kenal kepada Allah. Wan nuri lan nur ilahiyah. Padahal wonten ing bab khotir wonten ing napa nggih yang kemarin dibaca itu khotir ilahiyah, nur ilahiyah apabila sudah masuk kepada dalam hatinya seseorang itu akan jembar hatinya, akan berketenangan, ketentraman, dan nur ilahiyah tidak pernah bohong selama-lamanya. Jadi apa yang terjerat dalam hati itu sesuai dengan kenyataan. Itulah orang mendapat nur ilahiyah. La yakdzibu abadan, tidak pernah bohong. Itu orang-orang tertentu, termasuk yang diberi para wali. Kami turut dawuh Hadratus Syekh gitu, pengen dadi wali ku gampang, nggak usah melakukan amalan yang berat-berat. Satu, taat kepada kedua orang tua. Yang kedua, taat kepada guru. Ya. Yang kedua, taat kepada guru. Disitulah apabila orang ingin menjadi seorang wali. Nanti kalau kita ini napa nggih sama sudah di rumah, sudah keluarga gitu, wirid satu malam sholat 100 kali, sudah pagi sudah glosor, nggak bisa kerja. Itu gampang aja, taat kepada kedua orang tua, yang kedua taat kepada guru. Itulah pengen jadi wali. Jangan punya harapan ilmu kita barokah apabila kita maneni neng guru. Ngalim kaya pekersane ngalah ya dilalekni karo masyarakat. Direken goblok ngoten mawon. Sehingga enggak ada orang yang mau mengaji. Tapi samong soleh orang idani guru walaupun ora pinter kersane ngalah lho wong padha mara njaluk ngaji, akhirnya dadi ngalim tenan. Itu termasuk ya pernah yang murid-murid saya itu yang jadi kiai, termasuk Ali Musrifin, Gus Anwar itu enggak ora pinter itu. Awal-awalnya biasa-biasa aja. Setelah menjadi kiai yang namanya biro ngaji kan pasti pinter kan. Jadi anggapannya orang itu pinter. Karena apa? Wajahnya itu Allah diberi asar hikmah, labeti derajat dhuwur, labeti wong alim itu diingetne wah wong alim itu. Padahal ya pas-pasan itu. Makanya saya pesan kepada murid-murid saya juga begitulah, pengen ngilmune barokah manfaat. Yolai sholat qobliyah ba'diyah, sholat kewajiban harus kita lakukan. Termasuk anak-anak saya itu kepada guru jangan sekali-kali melanggar. Itu
Tapi fakta di lapangan Anda tahu sendiri. Podo-podo juara ini banyak orang juara. Rida Farnida itu juara dunia. Setelah juara yo udah lenyap. Yang melihat di YouTube nggak ada 100.000, nggak ada, lenyap. Itu. Nah, kalau Ning Nida karena dengan gurunya taat dan lain-lain, sekali apa itu istilahnya, sekali juara sudah sangat viral sekali. Itulah berkah daripada khidmah kepada orang tua dan guru. Itu apa yang dikatakan guru dia, dan dia tidak iman, memang saran saya begitu, dengan guru nggak iman. Apa yang dipunya ya diberikan. Itu bedanya, itu sama-sama juara tapi nama besarnya lain dan lain. Itu nur ilahiyah wal mahabbati lan demen maring Allah, sangat cinta kepada Allah para wali itu, wa tauqidi lan nyuwijakaken maring Allah, wal yakini lan yakin. Jadi kita mengetahui itu namanya wali, pertama orang itu ngalim apa enggak? Gitu. Maca Quran ra iso tekan wali. Wali nang YouTube ya bahaya. Sekarang itu Masya Allah luar biasa. Jadi kalau lihat ngalim apa? Ngalim. Pertama kali. Nanti kalau sudah ngalim ya makrifat ya nur ilahiyah, atine mahabbah. Wa kasfil hoibi lan kabukae perkara kang samar. Wa rusuhi lan tumancep fihi ing dalem hoib. Tajam orangnya itu, tajam. Orang hidup itu kudu tajam. Kalau nggak tajam berantakan. Sekali salah langkah satu kali, ya, akan mengembalikan 5 tahun belum tentu kalau bisa pulih. Tajam. Ya itu. Orang usaha juga begitu. Orang usaha kok nggak tajam. Sekali melangkah, satu kali jatuh 5 tahun belum tentu dia bisa memenuhi atau memulihkan kebangkrutan karena keliru itu. Mungkin bablas kentir. Itu. Jadi hidup itu begini, ilmu kan, ilmu. Makanya terus ngaji. Karena yang pokok di dalam kehidupan itu kita dituntut oleh Allah supaya ibadah kepada Allah, itu masalah. Itu. Tapi ya tetap mawon orang yang hidupnya sejahtera, tenang, dan orang yang punya ilmu sudah. Wa tahqiqu lan nyataaken bil hina kelawan sugih, merasa dirinya cukup. Laisal hina bi kasratil mal walakil hina hinal qalbi, dawuh Kanjeng Nabi. Yang dikatakan kaya itu bukan karena banyaknya uang, walakin hinal qalbi, tapi atine sugih, sugih tawakal, sugih neriman, sugih sabar, sugih syukur. Wa bi asari anwaril baqai lan kelawan pira-pira labete pengaruhi pira-pira nure baqo. Yang dimaksud baqo teman-teman mriki niki tetap ingat ya kepada Allah. Hidup itu semangat terus. Semangat ibadah kepada Allah. Wa bisa tuhum utai lemae aulia iku al mahabbatu, mahabbah al-far'iyatu kang bangsa pangpangan. Apa itu mahabbah pangpangan? Wonten hadisipun nerangaken irhamu mang fil ardi yarhamkum mang fis sama. Kasihanilah makhluk yang ada di bumi, maka makhluk yang ada di langit akan cinta kepada kamu, akan kasih sayang kepadamu. Irhamu mang fil ardi yarhamkum mang fis sama. Itu yang dimaksud mahabbah al-far'iyah. Itu penting, itu sebetulnya ilmu sing pokok-pokok. Hebat kok kaya apa, orang kok enggak punya atine ra kedelarung urip ini. Mungkin justru kepinteran menjadi malapetaka pada wong sing atine ra tata. Karena ambisinya besar tanpa ada rem, tanpa ada sifat basirah. Ngawur,
gak karu-karuan. Pengen ngene, pengen magang DPR kalah, magang neh, kalah neh. Sudah magang lurah enggak bener. Serba enggak bener. Akhirnya ditentek ya nang dineh. Lah orang sudah terbebani yang begitu besar, ya wassalam. Karena apa? Urip tanpa basirah. Wa amma siddiquna lan anapun utahe pira-pira wong kang temen iku falahum mongko iku kedue siddiqun fi bidayati ing dalam permulaan ngamale siddiqun khamsatu ahwalin utawi 5 pira-pira tingkah. Permulaan perjalanan siddiqun yang dilakoni ada 5 perkara. Toyul wujud, nyatane nglempit wujud ngan asrarihim saking pira-pira atine siddiqun. Toyul wujud, melenyapkan diri, seakan-akan dirinya enggak ada, yang ada cuma Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya itu. Wa kasu amri dini lan kabukae perkarane agama li arwahihim maring pira-pira roy siddiqun wa muraqabatul qulubi lan nginjen-nginjen pira-pira ati wa mura'atul ngukuli lan ngreksa pira-pira akal wa khifdun nufus lan ngreksa pira-pira nafsu wa amal khamsatu lan anapun utawi 5 perkara allati fi nihayatim kang ing dalem puncake utawa katoke siddiqun iku fatahkiku mongko nyataaken fil mahabbati ing dalem demen maring Allah, benar-benar cinta kepada Allah, wal kafu lan nyegah piloro wasumtu lan meneng li dzikrillah wasabatu lan netepi fil khulati ing dalem persepen senang menyendiri wal insafu lan gawe ngadil bil baqai kelawan sifat baqa wa bisatuhum utawi lamae siddiqun iku al mahabbatu al asliyatu mahabbah al-asliyatu kang bangsa asal, yakni mahabbah kepada Allah murni. Wa faidatu tafsili utai faedahe merinci-merinci iku ayu tiya yento iku ayu tiya yento aweh sapa al-muqtada wong kang denut sapa bihi kelawan al aweh kula akadin ing saben-saben wong suci min atbangihi saking pira-pira pengikute muqtada ala qadri halihi ing atase kira-kirane tingkai kulo ahad wa maqamihi lan maqami kulo ahad fima ing dalam barang angzalahu kang nurunaken sapa Allah fi ing dalam. Jadi tiap-tiap muridnya mendapat barokah daripada napa amale siddiqun qalawahu dan sesuai makomnya. Kalau makomnya usaha ya usaha nih lancar tapi sangat dermawan. Nah, makomnya makom zuhud ya ibadah mawon tapi diparingi cukup oleh Allah. Lek makom-makom khidmah ya bangga khidmah kepada para ulama sholihin. Kaya dene kula aturaken Mbah sinten Mustafa. Nah itu. Jadi makome panggah nggih tapi oleh bagian barokah dari amalannya. Nah, golek guru ngono ki ya angel. Ngoten. Makanya sing hati-hati sekali keliru kita akan tersesat guru. Makanya ilmunya dulu yang kita tahu. Faslun utawi iki kono pasal suci fi taati ing dalam mertelaken pira-pira taat. Kala ngendika sapa Imam Syadili radhiyallahu an, la tu akhir aja ngakhiraken sira taatan ing ibadah
waktan ing dalam waktu liwaktin maring waktu kang weneh. Jangan sekali-kali mengakhirkan ibadah, mengakhirkan sholat. Itu. Jangan sekali-kali kita melakukan sholat di luar daripada waktunya. Harus tepat. Sholat zuhur ya waktunya itu. Sholat ngasar juga waktunya sholat ngasar. Sholat subuh juga begitu. Fatu aqabu mongko den siksa sapa sira bi fawatiha kelawan pote taat. Kita akan disiksa kelawan telate taat kalau wau waya ibadah subuh gitu mbangkong akhirnya jam 7 udah telat. Au bi fawati ghairiha utawa kelawan telate liyane taat akhirnya berantakan masalah ekonomi murat marit gara-gara tidak bisa membagi waktu. Kalau tugasnya itu pendidik, ya wayang didik turu, akhirnya telat. Bukan jamnya masuk. Orang itu gampang kita lihat. Ini calon sukses, calon orai, calon murat mereka gampang sekali. Asalkan orang itu disiplin, ya dah, gitu, disiplin waktu, gitu, dia semangat, tidak masalah belajar dan lain-lain. Nah ini ngalamat nih. Orang itu hidupnya penak. Tapi lah kurungnya napa nggih tidak disiplin hidupnya sudah sampai rumah lah ruwet sama. Itu akibat dari orang nggak disiplin. Nggak bisa bagi waktu. Kerja murat marit itu, Pak. Kerjaan nggak mudah. Sudah tanya itu yang bapaknya usaha. Nggak semudah kita bayangkan. Harus tepat waktu. Harus disiplin waktu. Lah tidak masalah ibadah kalau bisa lebih daripada itu. Kan dipun terangaken toh. Apa yang kita orang yang apa yang kita cita-citakan pertama yaitu kebaikan agama. Agamanya api. Ibadahnya sae. Di dalam kebaikan agama akan kebaikan akhirat. Akhiratnya api. Lek akhiratnya api, donyane api. Karena apa? Disiplin tuh. Lek akhiratnya api, gitu, donyane api, gitu, akhirnya keluar khususil aulia, keluar muncul khosok isil aulia, yang gitu, ibadai api, gitu, sesuai kalau daud sing nang dhuwur kalau aku yakinane kuat, gitu, donyane api, akhiratnya api, karo Gusti Allah dikai kelebihan. Napa kala wau yang luar biasa diparingi kekhususane para wali. Pun lha gitu sampean nyawang kan enak. Wong alim gitu disawang ning wajahe berseri. Dunyane akeh pisan sudah. Baik Mbah Hamid. Aja dikira Mbah Hamid orang miskin. 600 masjid yang dibangun setelah pulang ke Habiran apa nggih setelah sidon. Tapi bukan itu tujuannya. Yang dimaksud api dunya api akhirat Gusti Allah munculne khoso isil aulia isin golek iki ya sugih ta sing wajahe sejuk nah akhirnya iso noto masyarakat noto kepada muridé akhirnya muridé hebat-hebat kabeh itu pun nah karena apa? Karena disiplin nih, karena disiplin. Orang nek wong ampuh wong sugih mengabaikan waktu nggak ada. Itu. Nah, ini saya pesan ya, pengen jadi wong mulya, pengen jadi wong sukses, disiplin, disiplin dan disiplin. Waktu harus dibagi. Waya tidur, sinau, waya sholat, morat marit. Lah kita nggak bisa disiplin waktu. Waduh, lek sampai rapi nyusahne marang tua tenan, nyusahne anake sampean. Gak karu-karuan. Itu. Ora kudu rosan-rosan. Ora enek wong sugih berengkat-berengkut ya mikuli waktu ya ora enek, Pak. Maka tak dudoi sampeyan rasane. Usaha ki sing paling penak nggih, kuwi sing napa nggih sing asile akeh. Paling penak, paling akeh. Contoh, kuli.
Sorong nggih, paling sorong nggih proyek ini Sukuli. Engko sing rodok penak titik mandor. Nggih to, ngawasi. Munggah neh pengawas. Rodok penak wis ngawasi ngalor ngidul, ngawasi mandor dan lain-lain. Sing luwih penak malih niku mengke arsitek. Karo nggih nang kantor. Penak malih niki bose, Pak. Sampeyan bayangin. Sing paling penak usahaan sing paling penak ya kuwi sing paling akeh asile. Sampeyan delok. Ora nek jenenge Yusuf Hamka niku bingung padahal kekayaan udah apa? Ada 15 triliun. Ora nek napa nggih Afrizal Bakri Muhammad ngalor ngidul mboten, malah kadang lali pabrike, Pak. Karena apa senengan gitu. Apa itu ilmu, Kang? Sampeyan delok. Omong kula niki sampeyan delok faktane di lapangan. Orang yang paling ringan di dalam usaha itu yang paling hasilnya besar. Tapi dimulai dari disiplin waktu ini. Nah, itu. Terus gampang roh barang cilik. Dan barang cilik kirane anu di singkrehne wayahe ngepel. Niku sing kula tingali. Makanya wong sugih-sugih biasanya demen resek-resek, nggih sampe dilok. Kok menteri-menteri ini demen siram-siram, demen ngoten niku. Disiplin. Roh barang cilik. Akhirnya wong teliti. Nah, iki HE iki utuh tahu. Pun iki penting nggih niki pesane Imam Syadili. Au misliha utawa padane taat jazaan krana dadi piwales lima maring barang kufira kang den angasi apa mak mingdalikal waktu saking mangkono waktu. Karena apa? Angas mengabaikan waktu. Gitu. Akhirnya menjadi berantakan uripe karena enggak bisa menjaga waktu. Enggak bisa memanfaatkan waktu. Ora enggak disiplin waktu. Ada orang-orang sing pinter-pinter ahli ilmu, profesor-profesor. Iku lek mbina ya to, lek mbina nggih. Lek teng kampus sing profesor ya kelasnya nggih, guru besar dan lain-lain. Itu biasanya kurang 5 menit dari datangnya siswa. Di dalam pembinaan juga begitu. Kurang 5 menit tepat itu. Kurang 5 menit datangnya siswa. Lah di situ biasanya terus dia buku-buku yang akan dipelajari. Ngoten. Ya, maka dari itulah kita sudah masuk neng bidang keilmuan, aja tanggung-tanggung, ya harus kejar keilmu dalam apapun. Itu. Nek ilmu dunya ini gampang, Pak. Barang ketara mata, sing penting kurangnya disiplin, pandai mengolah dunia, gitu. Terus teliti suatu masalah. Keluar masuknya diperhitungkan bener. Dadi. Fa inna likulli waqtin mongko setune iku di saben-saben waktu sahman utawi ana bagian fil ubudiyati di dalam pengabdian. Jadi tiap-tiap waktu itu ada bagian di dalam ubudiyah. Itu. Yak tadihi kang nuntut ing sahman sapa al haqqu Allah kang hak mingka sangi sira bi hukmi rububiyyati kalan hukum bangsa ketuhanan. Kita terkena tiap-tiap waktu gitu ada bagian di dalam ubudiyah dan itu tuntutan dari Allah Subhanahu wa taala. Jam sekian waktu zuhur kanggo salat, kanggo ini. Apa itu? Nah, itu di dalam kitab Hidayah jelas itu. Fakultu mongko matur sapa ingsun ngucap sing fi nafsi ing dalem ati ingsun kot akhara teman-teman ngakhiraken sapa al-siddiqu Kanjeng Nabi kang temen al-witra ing salat witir ila akhir laili tumeka maring akhir wektu bengi. Faidan huwa mongko tumuli utawi witru iku yusawitu Faidan huwa mongko ari kalane utawi kot akhara siddiqu al witra
iku sawitu nyuwara apa qad akhara fi naumi ing dalam waktu turu aku kei napa nggih istilah hatif swara tanpa rupa tilka utahe mangkono qad akhara sidqa alwitro iku ngadatun kebiasaan jariyatun kang lumaku wa sunnatun lan sunnah sabitatun kang tetep alzamahu kang tetepan Kanjeng Nabi sapa Allah Gusti Allah iyaha ing adat mangal mukhafadati sarta ngreksa ngalaiha ing atas ing adat itu merupakan tasrek nggih menjadi tuntunan kepada umatnya boleh mengakhirkan sholat witir maksudnya fa'anna mongko bukhali kaya apa laka kedue sira biha kelawan adatun jariyah mangal maili sartane cenderung ila rohati maring pira-pira kepenak wa tamatu ilan enak-enakan bisahawati kelawan pira-pira kasenangan nafsu hayata adoh banget awakmu bisa dekat kepada Allah bisa mulya dunya akhirat ngoten niku wong kok seneng enak-enakan nggih seneng kepenak kelawan enake syahwat nuruti hawa nafsu hayata jauh dia akan menjadi orang yang sukses jauh kamu menjadi orang yang keramat itu harus dipahami orang enak kiai wali demen istirahat demen enak-enak enggak ada yang dipilih umat dan umat enggak ada itu pengajaran Imam Syekh Thariqah Syadhiliyah begini ini. Jangan sekali-kali mengabaikan waktu. Wayah tidur istirahat wayah kerja nanti kalau dari rumah begitu wayah ngaji tertib akhirnya hidupnya di sawang enak. Wa dukhula lan lebu fi anwa'il mukhalafati ing dalem pira-pira wernane pira-pira nulayani perintah Allah wal ghaflati lan lali nganil musahadati sang pira-pira musahadah hayhata adoh banget fakultu mongko matur sapa ingsun fi nafsi ing dalam ati ingsun atadbirun apa to nglakoni amrafdun apa to mbuwang faqala mongko ngendika sapa Imam Syadili bal tadbirun balik utawi nglakoni iku yak tadi natrapi ngarahaken apa tadbir al adaba ing tata krama wa tambiha lan ngelingaken lima maring barang afalu kang lali sapa ingsun wahya utailatu akhir taatan ila akhir kuwasiatun merupakan wasiat ilaika maring sira wa wasiatun lan wasiat mingkasangi sira ing ibadihi maring pira-pira kawulane Allah as-solihina pira-pira kang saleh fatanabah mongko ilinga sira lah maring wasiat wala takun lan aja ana sira iku minal ghafilina saking golongane pira-pira wong kang lali. Al-Fatihah.